Jiro lupat 6 juta Mas. Jabang bayi kok malah hitung-hitung 6 juta iki piye to? Lah iya iki jenenge paket 6 juta tak kei patang barang. Oh, alah 6 juta ki oleh patang barang. Iya, Apa ae jajale? Siji tak kei 2 pintu minimalis. Bahannya full kayu jati Mas. Jajal di spill. Jos, Oh, toh? tenan iki jati tenan, Mas. Iki gawe laci loro. Wis enek Mas. lacine kaya nek kocone. Jos, toh? Heeh, mending iki. Iki nomor 1. Loro apa? Loro tak kei lemari buku, Oh. lemari hias atau lemari gerabah 2 pintu. Nah, iki lemari komplit nih iki jenenge Mas Serbaguna. Ses toh? Wah, mending iki. Heeh. Iki nomor loro Mas. Terus ketelu apa? Telu iki nek mbok delok TV sak anak bojomu, iki Weh, jenenge meja TV multifungsi. Handon bari ya full kayu jati kabeh iki. Oh iya jati tenan tibake. Kaya dua men to Mas ki. Iki panjangnya 2 meter, tinggi di 80 cm lho. Mas. Oh iya kena gue sembarang kalir lagi heeh. Terakhir Mas. Apa? Nah, iki jenenge lemah meja rias multifungsi. Wis enek lemarine barang. Kena mbok macak ya kena gadah klambi. Oh iya. Lha iki apa to ki selene kene iki? Iki jenenge kursi ini Mas nggih macak to. Oh alah ngono. Nggih laci Mas. Wis enek lacine barang. Ya toh? Iki Wis nek jan lemari iso. komplit, heeh. Jan meniki yo kayu jati kabeh Mas sak menimban iki. Oh, ini Mas Didi rek gak jati, gak usah kok bayar balik nang supire wae Mas. Lah iya to. Sik to barang sak meneh mbiyen iki 6 juta iki umpama kirim ning Pati. Pati Ongkire piro? ongkir ya? Iya. Lho, aja mikir ongkir Mas. Lah piye? Lah kene iki bayar COD. Heeh. Gratis ongkir area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura. Heeh. Tanpa DP lho Mas. Jos toh? Penak men. Ya penak Gratis toh. ongkir, bayar COD. tanpa DP. Lah iya wes mending. Jos toh? Ini pemesanane piye? Iki Yo. umpama kanca-kanca ki arep tuku ki piye? Pesene Iya no. gampang banget nih Mas. Piye? Masuk Bioproperty Mas Budi B Furnitur di bawah Bioprop jenenge bawa titik mi. Heeh. Gawe dilem satu kali terbong aku langsung. Oh ngono ya. Cukup kirim alamat lengkap. Heeh. Atas nama penerima, sak sirake tak terin ngono Mas. Oh iya. 6 juta patang barang. Ya kelolor 6 juta dapat 4 barang.